Tukang syuting nyedi Tembang Tresno. Oh, Kembang Tresno. Mbak Umi nggih? Nggih. Oh, tambah lemu nah. Nggih. Cocok pilih. Kembang Tresno. Ayo. Tembang Tresno. Liru. Lah iya Tembang Tresno. Yo, ditarik kembali bersama Sekar Tanjung. New Sekar Tanjung. Ada Trio Rejaya Audio. ada Paradis Soteng, juga ada Ayam Soteng. Padangi surya nanging peteng ning mripatku. Sinare rembulan nambahi susah atiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu. Nanging nyatane
Kak Rodesta Cak Wit Pradana. Kaya wangi hutan krimis ramis suwes Ayo kang tumates dadi sasenganku nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tinggalku terasa kang tapet aku liwat tembang tanganmu ku bisa dadi tombo tombo kang iki nandang boyong rina wengi Yuk. Injih, matur nuwun. Inggih matur nuwun Mbak Susan, dasar cantik, suarane cantik juga. Matur nuwun Mbak Susan. Operendel malih nggih wonten Mbak Umi. Nggih, monggo didamelaken ke Taman Asmara. Oh, ke Taman Asmara. Nggih, monggo.
sampai